Terus niki kula wacana nggih beberapa makalah saking ulama. Terus kula jenengan kedah syukur piye wae kita secara fisik diparingi sujud. Jadi wau sujud standar fikih niku kan keyakinan itu yang mriki nak sujud kudu pitung anggota apa sunatmu? Sunat atau wajib? Wajib. Oh, iya ekstrem kudu. Berarti bathuk terus kudu bukaan dah oleh tutupan apa Pak? Buka oleh. Wajib buka. Lho wah, iya sih. Wah, parah. Berarti misalnya wong kaji-kaji ning musim salju sing nganggo kaos tangan enggak tak. Wah, parah sih. Di barbaro parah. Batuk tangan loro. Nak dengkul kudu bukaan. Terus samaan kudu bukaan. Saya kaos kaki sah. Salah kenapa tangan ada? Gak tangan buat cabut apa ora ya? Masa kudu bukaan nih? Mboten jare kemis wae ora Pak. Ndak wajib, tapi anggota itu tenan. Yakin? Nah, jadi sujud itu menurut mazhab Syafi'i itu banyak yang mengatakan harus anggota 7 karena berdasar riwayat umirtu an juda ala sabati al-dumin al-jabhah wal yadan warubatan wal qadamah. Jadi tapi sebagian ulama mengatakan itu ndak wajib. Biasanya ulama itu kalau cerita fikih ya. Kalau niku mantan wong alim fikih, tapi masa niki ra pensiun mawon cara ngendikan fikih. Ulama fikih itu biasanya kalau khilaf, niku polanya itu satu. Satu ngikuti dalil hadis tadi, memang kita diperintahkan sujud dengan 7 anggota itu. Nomor 2 biasanya kalau Nabi itu ngendikan sorry, itu ditafsirkan alal akmal. Memang ideal sempurnanya begitu. Alal akmal itu ya standar ideal, standar akmal. Banyak juga ulama yang mengatakan yang penting itu batuk. Jadi misalnya sujud cilik-cilik sing ra diongkrong-ongkrong ngoten niku nak cara sebagian ulama gitu. Nah, biasanya mengatakan satu bandingan ini ku murtad. Hukum murtad. Saiki Mustafa tak beda inggo terus rubah pendapatnya. Agar aku sing ngerubah tetep bisa rubah. Maksudnya kalah pinter ngakali, dia pinter aku terus ngakali ilmu Mustafa. Saiki Mustafa tak beda. Dekne sujud ning berhala. Syaratnya dadi murtad ngenteni 7 anggota apa badhe etok nemplek ngisor. Mboten dijawab. Badhe etok lah iya. Artinya untuk menjadi murtad kan tidak sulit kan? Ora kudu anggota 7. Kenapa untuk menjadi mukmin lebih sulit? Lah biasanya ulama udah dipendapat itu. Paham? Lah nek dibandingno ngono kan untuk menjadi mukmin sujud wis pokoke aduh, kaya untuk menjadi murtad. Paham? Jadi biasanya ulama itu nak debat ngono. Kula niteni, kula sering maca kitab kan dadi niteni. Malah nak dalane golek dhuwit ra niteni kula mergo ora rapati iso. Misalnya ngeten, iki rungokno ini guyon fikih riyen, mergo ilmu niki ilmu berat. Abu Yazid bingung ngono aku. Malah aku ibu melok napa bingung. Nah aku gak paham malah tawangane nyaingi sinten? Abu Yazid. Jadi saya melok bingung wae dadi macem. Dia dadi melok bingung. Iki rungono den. Kula nu iki apal teks hadis ya. Wau kan nggih persis lafate hadis ngoten niku. Saniki teks hadis yang lain. Idza walagha fi ina ya ahadikum al-qalbu falyazilhu sapa marrat. Nak Adam ning gone teks hadis Adam didilati asu. Walagha dilat ya dilat, nganggo ilat. Nak Adam didilati asu iku basa ping 7. Terus Imam Syafi'i berpikir, jenenge dilat itu kena. Jadi kena buntute dibaca ping 7. Kena awake dibaca ping 7. Terus ora kudu adah kan. Jadi misalnya Ruhin kok mlaku-mlaku dengkule kena asu ya baca ping 7. Keramike Ruhin, omem keramik kan. Ya ora keramike contone apa? Kusen-kusene lah. Nyontono melarat wae, nyontono keramik ora keramik. Nyontono misalnya mobil Ruhin didilati ae ora ana mobil. Angel ngadepi melarat wae.
Tunggale kancaku melarat lemu, jadi dokternya Anda banyak kolesterol, oleh kemangan sate ke apa? Nah itu misalnya Ruhin kusen-kusene digilati asu, utawa dile, dile sing gawe apa piring Jepang itu misalnya di apa? Dilati asu. Atau kena, cari Imam Syafi'i kena sikile, lugute itu udah wajib basuh ping pira? Nah Imam Malik boten cara berpikir Imam Malik dilat yo dilat. Jadi nak didilat wadah itu basuh ping 7. Misalnya piring didilat asu. Iku pancen ape mbok mangan yo diubah ping 7 wong piring. Tapi nak trimo keramik wong keramik kae. Jadi Imam Malik nyaratno untuk basuh ping 7 yo wadah yo dilat. Cara aku Imam Malik yo ono bener e. Oke to. Misale lho iki gak jarak gitu, tapi jelbok nanti kan. Misalnya Ruhen dia anak perawan lagi, kedemek Mustafa. Tak pikir apa sih dipisoi, tapi tak dilatih. Lho boten, wong dilat sampai demek kok dipadakno. Boten tersinggung didilat sampai demek. Didilat kan. Aku mangan, piringnya senyum sewu, piring tripakku lho, dicekel Ruhen. Aku cek kolu. Tapi napa didilat Ruhen? Ora kudu aku tak dilat niku. Wah, sebenarnya Imam, mulane wong Maliki aku fanatik mek Imam Malik. Imam Syafi'i karepe piye? Wong demek kok dipadakno. Dilat ora kudu asu. Mbok pireku didilati Ruhin yo tak ubah ping 7. Aku yakin malah tak gendhi piring, saya yakin. Lha boten iki kasih ilmiah tenan. Kowe kalau sifat dilatane Ruhin Mas. Masuk kok nyakrab, kalau enggak. Bujum kalau kan. Mboten. Dilat. Jadi kan yo wajar nak barang dilatan iku wong ra kolu. Apa meneh iku asu. La teke Nabi idza walago fi ina yahatikum al kalbu fal yasilhu. Sapa? Imam Malik yo ora fakhassal huslah bil wudu. Imam Malik akhire sing wajib nebas sak pemarot yo nak dilat. Nah sekedar kesentuh ndak. Imam Malik ya, kita mazhab Syafi'i ndak semuanya. Lihat biasanya khilaf fikih gitu. Kalau maknane hadis sing sitok terlalu tekstual, sing sitok diperluas. Ya polane ngono. Cara sampean ya sampean ngalim kados kula niku niteni ngono, anggere khilaf yo. Amlane terus ditemukan ilmu usul napa fikih. Ilmu usul fikih itu tebak-tebakan, lan diarani ijtihad. Iki ruwono iki. Ndak saya ini penting ben sampean gak kaget. Ulama iku padha khilaf yo hadise padha. Lho mergo mesti ana ranah ijtihad. Istihad itu disebut ono jamek ono mana. Misalnya contoh gampang, kalau di murid Ruhin ke Mustafa itu khusyuk lugu, tapi kadang kita gobloknya jadi lugu. Ruhin tidak keriting, banyak tidak akeh, pikirannya akeh misalnya. Bodoh santri kulo, santri andalan, santri lugu. Ya jalan ke rame-rame, gitu. Ya kan jarang. Misalnya terus Ruhin itu ngerti, Gus Bae ana tamu dikai dahar. Ana tamu jam 09.00 bengi misalnya. Aku ngomong ini Mbak Ruhin. Hin, Mbak Mustafa itu kok ada tongseng. Ya ada tamu tak gue hormat. Sekarang tuh kuning cijiran berikut, lala tongseng itu tutup. Anaknya itu misalnya, apa nak dalih Pak? Celele. Si Mustafa lugu, orang tongseng ya rasa itu. Gobloknya rakaruan. Mau nyebutnya tongseng, orang tongseng ya rasa itu. Ruhin untuk sakit. Orang mau maksudnya Gus Bae butuh ana jadi hormat tamu nak rantuk blas malah duka. Butuhe kok ana alat hormat tamu nak ana tongseng ya lele lah. Rodok cerdas. Tapi spekulasi. Lho boten iki rodok cerdas tapi nah, kebenarannya padha-padha mungkin. Mungkin aku luwih bener Ruhin karena memang butuhku hormat. Tapi ya mungkin bener Mustafa. Karena tekstual. Lah semua teks hadis yo ngene iku. Paham? Semua teks hadis. Lha mulai disebut ana usul. Semua ana wong kok sithik-sithik muni sanak Rasul. Tambah goblok perkarane saiki ngene nek persis sunah Rasul yo geman ke sudah kowe beras. Wong jelas Nabi ittaqun nar walau bisik kitamrotin hadise. Kowe nolak neraka senajan to tak sigare kurma. Ora ana kata beras ning kene. Kita kepen sunah Rasul yo sudah kowe beras. Kudu kurma. Nabi nak ngekei hadiah wes Al-Qarni sing diwasiat itu coba. Nah misalnya Ruhin ndak elek tak kei coba.
Jadi aku ora tau ngekeki ilham ruhin perkarane Nabi nang sedekah. Coba. Tapi ulama sepakat misalnya Nabi majibno zakat ning tamer, ning inap, terus ulama genti. Tamrin bikutin, kabeh langsung digenti. Tamer artinya kul, makanan pokok. Akhirnya ulama nyontokno tamer langsung berat. Paham ya? Paham ya? Lah usul fikih ku bagian bidange ngoten niku. Paham ya maksudnya? Jadi nak mau kula ngongkon tuku tongseng ya sing tak sebut pancen tongseng, tapi pada akhirnya ndak ngikal. Ya nak normal keadaannya gak masalah, delalah tongseng ono kan gak masalah sesuai teks. Tapi nak tongseng ora ono. Paham ya? Iku waktu gale ngeten tiyang Syiah nak sujud beto watu. Mergo pancen hadis ngoten. Sajadah Rasulullah ala hajah. Nabi nak sujud iku watu. Fa idza qoma hamalah. Nak ngadeg digo. Engko nak ape sujud ditakok men. Mergo riyen Mekah ku panas gak ono antape. Dadi Nabi nak sujud beto watu. Disai. Mungkin apa disujud ditakok. Watu sak keramik ngoten. Mungkin apa de ngadeg disai man. Mergo gak kebayang langsung sujud dhuwur-dhuwur teng tanah sing begitu panas. Nah sahabat yang rada modern nggawa sapu tangan. Tapi udah disai. Kok tidak. Mergo nek dibareng kok tetap panas wong salate suwi-suwi. Sono sing niru ya kudu ngono nak salat. Lho nggih tenan iki. Paham ya Mas? Lha iku paling angele ijtihad ngono. Dadi gak mungkin wong ra ijtihad mboten mungkin. Perkarane ijtihad itu mau mulane rezeki ijtihad ya tamirul khata mungkin salah, tapi salah digajar. Perkarane mirip-mirip. Napa? Mirip. Dan saiki misalnya Nabi ngendikan, "Cung, kowe nek pengen berbau swarga, nek ketemu cahayatemu usap sirahe." Tapi ulama manane usap ku sakake. Bu usapi tok ora mbok ipo-ipo. Walang nyinggung wong to. Ojo ngrene to. Bocah wis seneng nyongkone dikek dhuwit nggo tuku es krim. Jebule mau diusap sirahe. Mergo dawuhe Nabi. Usap sirah wong sarap lho. Mas teng usap iku. Welah. Jadi ada bagai 1.000 rasa mbok usap timbang mbok usap. Maknane ngono kok ora iso. Wong jelas bagian teko ana wa kabilul yatim kahate ini fil jannah. Aku sing mbek ngrumat, kabil sing ngrumat. Ngrumat itu nganggo ngusap nang nggo dhuwit. Wah jawab ora usah isin. Ngrumat itu nganggo ngusap nang nggo dhuwit. Ngusap ku ngrumat to ora? Ya tapi nek wis kadung ngekeki dhuwit sempurnane mbek ngusap kan sempurna. Kasih sayang fisik ono, kasih sayang finansial ono. Kemudian mbok rapi tak kok. Wah nek iku rokek guyine banter. Tambah sempurna. Ya kan yo. Telu sebenarnya. Lah mulane ditemukan ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih itu menganalisis teks hadis. Wong saiki ku karepe sithik-sithik kudu persis. Sunnah persis ora. Kok ono wayo ngomong sing ana suara Rasul senengane wayo. Nak persis Nabi wayo ngenteni bojo pertama mati. Kabeh tarik sepakat Nabi wayo sausi Khadijah, Sayyidah Khadijah kabundut. Dikira nak kepen persis Nabi sunah Rasul wayo tunggu matinya. Rawani kan? Mereka mengabaikan faktor itu kan. Ora pokoknya wayaku sunat rasa ngenteni jare persis. Lah nang ngono ya ora persis. Mane ora usah sok-sok muri persis biasa. Sementing ora maksiat. Ora kula nang Islam sementing ora maksiat. Keruwetan, urip munamuni persis sunah Rasul keruwetan. Karena kita tidak pernah tahu ilmunya. Imam Syafi'i saya ini baca kitab Ar-Risalah, khatam berkali-kali. Iki cek kalah menawi khatam model kitab Ar-Risalah 400 kali. Suatu saat beliau ditegur sama muridnya, jangan-jangan Anda salah baca, miso-miso deh. Fawwah, saya ini baca 400 kali, jadi saya tidak mungkin salah apa, kutip. Abdurrahman bin Mahdi itu baca 500 kali. Kulo mun khatam sekitar 5 kali. Terus, ini aku mau untuk zaman akhir sudah tidak tertandingi. Itu kan kitab Imam Syafi'i paling populer jenenge Ar-Risalah. Jadi itu satu kitab untuk menganalisis teks Quran dan hadis. Di situ ada perdebatan kecil tapi rasional semuanya itu
memaknai Quran dan hadis. Terus niku masyhur kitab Imam Syafi'i paling masyhur kitab nopo? Ar-Risalah. Kula ora rasane mukasafah fil ilmi, roh rasane toyul waktu nggih maca kitab Ar-Risalah. Saya dulu pertama baca itu 2 bulan khatam. Padahal 1 hari konsisten 2 halaman, 2 bulan khatam. Baca kedua itu sekitar 3 hari khatam, 4 hari khatam. Tapi saya pernah ajaib pas Ramadan, pas nuzulul Quran, pas tanggal 27. Ini pas nuzulul Quran. Kalau baca pagi saya itu tidak tahu apa saat itu saya sholat zuhur tidak, tapi kita sholat. Saya baca pagi itu saya tidak tahu. Pokoknya asar itu khatam. Benar-benar saya tidak tahu, artinya tidak tahu. Yang alami apa-apa. Mana pulau itu buatan pegatan pun saya. Pernah suatu saat istri saya itu marah-marah sampai ngomong sama bapak, aku roh bojone Gus Bak sing paling disayang. Iku lho masih di kantor kula kitab. Karena saya itu sering lali ra bayar listrik, lali ra tuku gula macam-macam. Iya itu beberapa kesalahan saya sebagai suami. Tapi kesalahan itu terbayar, kalau bojoku bangga di bojo wong alim. Nek wong alim kan nak salah-salah bojo dia bangga. Nek ora ngalim salah kritik. Jadi kula nu barokah ngalim niku bojo maklumi iku ya gampang, mbok salah kaya apa iku. Kan nak eling-eling prestasine kan. Wah, piye wong alim. Tapi nak bojone kan kecewa. Tapi maco gitu. Ya mungkin makanya yang maco-maco dinilai lebih coba dipertahankan. Untuk yang bangsa-bangsa kelebihan itu harus nopo? Dipertahankan. Dan nek ora ganteng ra suka kudu maco. Wedok seneng. Enggak, utawa ganteng kadung ora kan. Maco kan iso dilatih, njupui pasir ra maco dhewe. Paham gitu, terus niki kula aturaken. Terus wong muni persis nabi ku ra iso. Jelas teke nabi ittaqun nar walau bisikti tamro. Ana hadis rada ora tamro, malah mlesete repot meneh. Ya maksaron nisa tasaddaqna wala tahqirun najaratun tijaratiha walau firtanas atin. Wong wedok-wedok, kowe aja nyepelekno sedekah senajan to barang sepele. Sepele contone koyo sampil wedhus. Jadi kira iso sedekah to. Ngekeki tangga muk sikil pitik. Perkarane take sambil wedhus. Wah, yo edan kabeh nek ana wong Jawa ora iso sedekah, nak mayoran muk lare nyebelah pitik. Sing dicontohna Nabi sambil wedhus. Paham? Jadi nak sidik-sidik ada mulai tek rasul. Saiki buktikan sekian tek. Apalah hadis akeh aku. Lah itu makanya dimaknani secara usul fikih. Firsana satin adat orang Arab mayorane wedhus. Maka Nabi nyontono wedhus. Maka kata wedhus tidak menjadi catatan hukum. Wedhus yo apik, sapi yo apik, pitik yo apik. Sing ora apik iku asu. Lah iku. Wes dadi jelas aturane. Paham ya? Lha ngono kok ora iso. Paham ya? Paham ya? Jadi mau sing pas tak kongkon balik mau. Tak kongkon tuku tongsem mau pinter rukin tapi pinter Mustafa. Pinter rukin kakon iki. Pinter rukin ya. Ya tapi soleh Mustafa. Mergo ora wani sepiku. Lah goblok sing ngene iki ya entuk ganjar. Lho nggih kan dawe Nabi kan manis tahada fa asoba falahu ajron wa in aqta falahu ajrun wahid. Istihad itu nak tepak ganjarane loro, nak ora tepak ganjaran sito. Mergo goblok Mustofa goblok sangka saking sopane moh nglawan teke kiyaine. Mulane goblok tapi yo terpelajar. Tapi yo goblok. Lah iku jeneng ganjaran. Lah iku jenenge ilmu usul napa? Fikih. Makanya di ilmu. Paham ya, terus niki penting kula aturaken. Mun sakniki balik teng niki. Sujud wau iki kula balik wau. Nabi kan dawuh umir tu an asjuda ala sakpati azumin. Cara mayoritas Syafi'iyah darani iku nganti dadi syarat sah. Tapi sebagian Syafi'iyah darani iku ora kudu dadi syarat. Sing pokok iku napa watul jabah. Enggak kok napa? Tapi nak kepen sempurna ya sujude Mustafa berarti 7 anggota. Gua syaratnya ngapal ora ngapal ora ora. Nah tapi sing paling apik, paling pokok di luar iku sujude ati. Mun iki kula latih senajan kula guyon ati kula sujud terus temen.
Jadi sujud hati ngaten kula tak kasih beberapa contoh perilaku ulama. Kula yo diutang iki masalah, diutang tapi ra akeh. Utang ora nganti 10 juta, terus tak sahur saiki iso. Wiling-wilingan aku menungso. Kula misalnya yo diutang iki masalah, yo duwe syahwat, yo duwe keinginan, duwe beberapa kesalahan-kesalahan sebagai basari. Tapi kula niku izin mbek pangeran. Misal ape donga supaya ndak punya masalah iku izin. Isine iku wong dhe masalah iku pantes wong menungso. Wong menungso dadi objek hukum aturane pangeran. Dadi di masalah yo pantes. Sapa wae pantes. Dadi ape donga iku izin. Sebagai bentuk sujudku ning pangeran. Mun Gusti pun kersane. Lah, ketika orang dengan sujud begini itu seperti yang didhawuhna Abdul Qadir masyhur teng manaqib, la taqtarjal ban'ama wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalabtaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkarita. Fasallim lil kul fasallim al kul fasallim seperti la taqtarjal ban'ama wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil kismah istalabtaha amla. Wal balwa halatun bika wa ingkarita. Kowe ora usah milih kepengin tok nikmat. Ya ora usah kepengin tok tolak balak. Mergo nikmat iku wis mesti tok kowe. Senajan kowe njaluk sik ora njaluk wis tok kowe. Zaman kowe rong salat duha wis di dhuwit ora? Wis duwe. Cina ora tau duha duwe akeh. Nggih, Bos. Zaman rong kowe duwe donga mahabbah ya harus di bojo, ya payu rapi. Artinya sedurunge kowe njaluk nikmat ya wis ana. Tapi wong Islam kan donga Gusti dinas siratal mustaqim bentuk hidayah. Zaman Umar untuk hidayah donga seidina to. Tak dek wong kafir-kafir untuk hidayah itu sedurunge donga ora usah. Gak usah kan. Tapi nek pengiran kersane ya untuk. Lah nek kowe donga syarat untuk hidayah berarti wong kafir bakal untuk hidayah. Lah ora carane donga. Lah iku makome Sayyidul Qadir makom sujud. Wal bal wa halatun bika bala gawan urip. Ya wis. Fasalin lillah fil kulli yaf'alu ma yasha. Ben pangeran menjen sing duwe. Barno ae pangeran sing duwe. Sehingga ketika orang dengar sujud kalau dia begini donga iku izin. Donga kok intervensi Tuhan. Namanya donga dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ngene iki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku iku sujude ati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujudun maraf abada. Sujud sing ora bakal itidal. Kalau sujudnya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pasti itu posisi ya lutuh, dicancang mbek Namrud. Dicancang diobong. Saking gedene geni. Buareng guweni banget gedene. Sing tukang nguncalo lho, ben ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Akhirnya bingung, bareng gede gede nganggar nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkarane namarat. Ora berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan tasawwara bisurati sayyin min suyuhi kono pokoke setan mendo wong tuwa elek terus marahi manjane. Jadi pelontar granat iku kunane kuno penemune napa setan. Akhir diwari gawe manjane ketepil. Diwari gawe ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil iku napa? Setan. Mana ana kiai ra seneng ketepil jare iku penemune setan yo ono to kono. Lah royaltine wis sapa iku. Walhasil akhirnya nganggo manjanik. Nganggo napa? Manjanik. Bahasa Arab ketepil lu manjanik gede. Diuncal. Diuncal Ibrahim tok tengah. Bareng wis kobong, masyhur. Malaikat Mikail teko, malaikat sinten teko, termasuk ketuane malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan ini. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, amma ilaika fala. Kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Ibrahim, Jibril wis pinter, ketua malaikat ora pinter piye. Pinter. Ora maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampeno. Jare Jibril. Jare Ibrahim, kalau Allah ora perlu kuwe wis berso. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata itu masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. Amma ilaika salah. Nah, enggak maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untung Nabi Jibril rakyat terusan biar tahu malah marah cara menikono malah marah. Untung enggak semua riwayat ada yang bilang biar bahwa bahaya sampai ngono. Jibril sing masalah kan. Mau enggak maksud saya tak sampaikan ke Tuhan.
Tapi Jibril ora terusane lho, biar apa? Nanti muni ngono kan masalah kan. Jawab Ibrahim apa? Hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Masyhur hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Ya Allah wis pirsa apa aku jalo. Lane darani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamake Khalil ku akhillah. Ibrahim saking parake pangeran Allah ngekeki gelar Khalilur Rahman. Khalil ku maknane kanca akrab. Khalil dijamakno akhil. Saking parake pangeran disebut Khalil. Wes. Mulane terus ning dunia sufi ana nanduman niku napa? Qad kafani ilmu rabbi an suali. Wa terus fa suali wa sebut ini qad kafani ilmu rabbi min suali. Terus ketika aku donga fa suali wa biali syahidun li biktikori. Nah aku njaluk pangeran niku mau guling-gilingan. Nah aku butuh pangeran. Jadi nah aku donga njaluk pangeran mau guling-gilingan nah aku butuh pengiran syahidun libis tiko. Lha iku sujud hati. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Mulane dari ithaf secara ihyan ini. Wa madaru hadi tariqa ala hadi sajdah. Wa madaru hadi tariqa ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing laraf abad. Jadi niku makom. Ya harus dilatih sampean enggak usah terus-terus sasa niku mboten makom. Kulo iki makom-makomno. Pisan tok mawon mboten usah kudu ping pisan tok. Kulo nggih nate. Kulo niki kulo buka kertu ana ning urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama badhe lahir yo ora diduwe, melarat tenan kulo teng perantauan jenenge omah kontrak. Saya sebagai manusia nggih pendonga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi agar pejaluk pengiran wisin. Mau urusan kelahiran iku jaluk pengiran. Pitik wedhus nglairno tamu bidan yo do lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artine kula kowe ora rasane dadi wong alim mari, tak warai, paham? Manjene isen tenan lho Gusti. Wedhus yo nglairno tanpa bidan yo lahir, sapi nglairno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Kan sikil sik ora. Kan luwe angel cara medis. Dadi agrape kok aku itimat mbek bidan isin. Tapi yo orang undang bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula nggih. Dalam keadaan bingung kan kalau sholat hajat kula seiring. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa ya Allah, saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi adzalil umur wa aisariyah. Meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi adzalil umur wa aisariyah, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi wow, misalnya kalau pas mangan, belalah sereten. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang sereten. Melaku-melaku gak kepengen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau ngusul tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, iya kanak budu, iya kanak tak ini ku orang bakat mustajab. Lah itu sing terus aku rosil ini pas saat sholat itu saya rosil ini. Iya ajaran ini Fatihah kan. Iya kanak budu. Wa iya kan saya. Ya Allah hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalah kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan. Lho kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sakjane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kowe ora usah bakat. Mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah Allah kuat. Jalur itu berarti kue ngakoni kue butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Kue jalur kan berarti kue azal, kue ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kue butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kue jalur dengan arti ngancam pangeran bil mustajab kan kau yang ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, kau yo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Saya malah ning ati jare apian, jan sing ngene kok gak. Lah itu rasa judul qalbi, ora balik. Nggih, niku mboten napa? Sujudul qalbi. Sujud hati orang ngene iku iya kana budu, wa iya kana sah. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah Tuhan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok. Wong kowe nak mbajak cawe kowe
Dek kita rapi gelem. Weh, bariku ke kodok kancam. Empuk itu gelem ora urusane dekne ora urusanku. Karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Tapi paling gak dia seneng wong wedok kan wis bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan lumayan ana status. Lendak kalau kowe misalnya dadi wong tuane kan tetap seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cah wedok berarti normal. Engko normal meneh lha senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah, tapi misalnya kelainan kan gitu senengi sak jenis, atau seneng cah elek trakom, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang enggak punya poin benar. Pasti perilaku benar itu punya poin. Tanpa ngenteni disebada dia, paham? Tanpa ngenteni. Wes saiki tak contohno, misalnya Ruhin ngamar cah wedok, ngamar rondo ayu. Urung dijawab iya, paling enggak wong kancane mendingin. Ruhin ora wae pinter, tetep ada status dasar. Paham ya? Ana rondo ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok Ruhin roh? Ruhin wis jawab, gelem gak tak rabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan itu jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa rum jawab, Kabir jawab. Wah, kedisian Ruhin. Wah, artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi, Ruhin lah ya, tapi yang buah, mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuwabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti dia ini benar ya Iwana tu antumul fuqara'u. Lu wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetap meriang ngadepi manusa sing wis donga iku meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane jaga pajak, biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih kula kutipkan hadis sahih. Innalillahi ta'ala malaikatan sayyafin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kados ngeten iki, majlis halal wal haram, pokoke yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, mungkin kita hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikri itu majlisul halal wal haram. Tapi orang wiridan nih, masuk aku ini kira wiridan, buang gue. Terus setelah itu Allah tanya, wa alamu bi. Para malaikatku, wong ge apa? Ngaji kowe, belajar halal haram jenengan. Lah iya terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepen tok pas swarga. Wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya tidak, mesti mau iman mau ora tau roh. Modal iman mau. Umpama roh piye kok tambah nemen gitu. Terus lah mereka njaluk apa? Kepengen boten dun neraka, apa ora neraka boten. Umpama roh tambah wedi gitu, tambah mlayu gitu. Ora roh men wedi ngoten. Mereka jaluk sapa nyembah jenengan gitu. Lah aku ya boten. Muga roh oh tambah nemen oleh maca tasbih. Pengiran dawuh, nek kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan arepku. Wedi aku ya wajar jenenge roh aku. Malaikat meriang bodoh dibeli takwane gak kepajar. Lha ning hadis sahih ternyata takwa kita ini luar biasa, barokah roh niki. Barokah napa? Mulane kira usah muka sapa, engko marah gak luar biasa. Biasa model goblok ngene wae, pokoke sing paham ya. Lho nggih tak hadis lah, wahal auha ditanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Kowe seneng ndi saiki? Musa apa ora usah. Paham ya, terus niki kula suwun kula ge seneng dina anak donga ben mustajab, nomor simpun bosen-bosen melarat ya kepengin mustajab lah. Jenenge kesel yo oleh paham ya. Sing ra payu-payu rabi joko-joko sing ngaji mriki kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marahi pangeran nemen-nemen sak bocahe disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe dok yo dong ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to. Ono santri seneng ninge wayu putrane iki gedhe. Mesti ora candalem ni nauzubillah kan. Candalem wis seneng yo repot. Kalau ono wong dokter wayu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah istipat-ipat ya Allah, jangan dapat itu. Nah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia. Weoso egois,
Gusti, kulo donga ora mustajab. Sampeyan ketemu pengiran sama. Aku ngrungokno dongane Dik. Dekne berkali-kali istiadat ora entuk kuwe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Dadi kula suwun nggo piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud waqtarib niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane tiyang-tiyang alim niku. Kualitas kula niku mboten guyon wae isin lek pengiran. Kula niku sampean ngandel kena ora kena. Kula nang turun kadang iki kepen merengut, iki kepengin napa wae kukur-kukur napa anggere ya Allah kok kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan, ra kuat dadi kawulane jenengan. Kula nang kadang nggo jamu bojo, mbok kecewa mbek tangga, kecewa mbek santri. Kadang iki kepen ngeluh, tapi anggere Gusti niku ayo kersane jenengan terjadi ini kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturane jenengan akhire guyu. Lah kadang guyu kok keliru, diamu bojo, diamu kok guyu. Malah tertinggal. Diamu dhewe kok guyu. Wah ya repot, lah terangno terus piye. Iya angel kan dadi wong usul ya. Mulane bener kuwi ora usah usul. Penak sowe urip wis. Tok ngamuk-ngamuk, merengut-merengut, tok guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Terus ngono Allah ya maklum, mergo Rahman Rahim mau dadi maklumi ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak critani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alime ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Artinya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haramain. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Khilyatul Auliya. Menjelma jadi kitab Ihya yang melegenda. Saya alhamdulillah punya dua-duanya kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asbahani Shahibu Khilyatul Auliya itu kita muridnya Imam Jabir, sahabat yang ada yang terkenal gini Jabir bin Abdullah. Itu dia murid terkenal gini Muhammad bin Munkatsir, itu namanya Muhammad bin Munkatsir, masyhur. Muhammad bin Munkatsir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab I'anah itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkatsir. Itu nak ana wong fasik mati. Wong fasik sek mati teko. Mbok mati ne oplosan lah yo. Teko. Sekaruan mati mergo ngombe oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini, sama terangno cara fikih kan yo. Rungokno tenan iki. Nak ana mati ngombe oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati ora? Islam to, Mas? Nyolati. Nyolati kowe. Nyolati. Nak bunuh diri. Nyolati. Kowe pinter, bodoh pinter ya. Sekali-kali bodoh pinter. Tapi keliru separuh, paham ya? Keliru separuh. Nah, dawuh Nabi ngeten iki. Niku rumono tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru. Ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah. Seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di Desa Meranggen, kok kiai ini Mustafa, anak ning kene nyontokno rugen atau kiai Terai Rido ya. Nyora nyontokno kuwi repot kene daerah kiai, nyontokno rugen itu mesti. Udah protes ya. Protes ya gitu. Jadi misalnya gini ya. Nah, ning daerah kula niku penak ana kiai ana ulama. Biasane bagian nyolati ku kiai. Ulama ku ngenteni ana masalah angel lagi diundang. Jadi ulama malah kaya wong nganggur ning daerah kula penak. Ya aku yo. Kan sido kiri ki ngoten kula iku meneng sido kiri. Mas-mas sing kiai-kiai nduk nak tahlilan kok guri. Ya kok guri nek ana wong mati. Dijejer kula bareng. Jadi mriku wonten tukang imam tahlil, ya tukang napa-napa. Jadi kiai teko do guri. Dadi penak ora entuk jantah ra kangelan. Dari mulai. Kok penak Mas? Ya modele ngeten iki penak. Jadi ora kok kiai hidup terus kangelan ana mati dekne ana tahlil. Ora melo-melo. Penak cocok. Nah, mriki mboten nggih, sing paling hidup ya paling kesel ya. Ya tapi paling tuh akeh aja kok. Ojo eling kesel tok.
Nah, itu kalau dalam hadis suatu saat ini rungono tenan iki. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah, Nah, Nabi itu kan mukasyafah ya. Beliau bilang, "Alaihi dainun, apa dia punya utang?" "Na'am ya Rasulullah, dinaron." Ya, dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nate kula hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram. Berarti pinten? 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Pinten? Karena sanggup baik 600, 900 mungkin 1.800.000 sih. Sanggup baik sekitar pinten? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin berapa? Bener? Nah, 2 dinar berarti 24 ya, 2,4 berarti sarusen diutang 2.400.000 kan angel loh. Sangelnya urus dan urus. Walhasil Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kerja nyolati, asal nggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, Qatadah seorang sahabat, ya Rasulullah, Huma alaiya 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Tapi kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya ora bener-bener niku. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampang. Berarti keliru farodah jawabannya. Paham ya? Ini teks kalau sama nggak percaya cari di sarah Muslim ketika Nabi Dawud sallu ala sahibikum, apa sallu ala sahibikum. Jadi kalau kalian malik, kan tidak fair kan? Misalnya kalau semuanya wajib datang, fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan, sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bengok-bengok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya enak pas yang mati sujud oleh ini saya doati, pas yang mati ngoten niku saya mun mati itu. Macam-macam kan. Aku lagi bola-balik digugat tiang-tiang kutho, Bapak, adat itu gimana? Masa orang bajingan mati saya itu. Sebenarnya mati, saya iso mati ya saya. Begal lu mati, saya. Dewe itu jadi. Ada saja alasannya, lu malah. Cari takut alasannya. Disebut orang siap. Kula sering ngimami lateng desa kula. Kadang ya ono guru-guru SD sing PNS biasanya kritis. Gus, badhe tanglet. Oh jenengan nyaksekno saya apa? Saya wis mati. Dia nuakal. Lah iya wis mati ra iso nakal, sahabat. Masuk. Wong nang alim, kliru ana alasan. Kliru. Kliru piye tenan ya. Jadi kliru ana apa? Tenang. Kalau baleni malih, terus nak tiang mati misalnya bunuh diri, ya paling fatal itu bunuh diri, oplosan itu sebaiknya yang dianggap tokoh atau yang dianggap soleh di daerah itu udah usah nyolati. Tapi orang awamnya nyolati. Guling-gilingan nak mati apik mbek elek itu. Tapi kudu ana sing nyolati piye setiap jenazah muslim itu berhak mendapat sholat. Lain Nabi itu, terus apa coba yang piye wae bagi korban yang mangkel tenan. Orang yang gara-gara dibodoni multi level, dibodoni mitra bisnis, melarat untuk pitung turunan tenan. Saya ada yang tanya, Gus, kenapa Nabi sama orang utang kok sesini situ? Bagi korban itu yang mangkel tenan. Wong utang dikemplang terus jadi melarati sak anak turun yo mangkel tenan. Iya betul. Sehingga Nabi juga mikir kondisinya sing jadi korban diutangi gak bayar. Hanya dengan Nabi tidak nyolati kan berarti simpati sing diutangi. Tapi piye wae jenazah iki muslim berhak untuk salat, lah ya dibagi sallu ala sahibi. Separuh. Lho nek soal adat ning gone pondok-pondok kan ngoten nggih.
Nak kula dereng nate jarang lampahi. Biasane kan nggih nak niki wonten hak adami menawi sithik nggih brokno nggih nak menawi amrot diprunggu. Semuni nggih ora sing utangi. Buka-buka buat tergur. Iku ora sing duwe duwe. Cara duwe 10 juta digawa. Diparani kapan-kapan tetep jare sapa. Dadi ora ono gunane istibrok niku ora ono gunane. Tapi ya lakone gue iling-ilingan, gue kegiatan sing rutin. Tapi gak ono gunane. Lah kula nate jan, kula nek kiai tenan. Kula jajal ibrok ya nate, istibrok ya nate, jajal ora ya nate. Ketika jajal ora ya langsung medun ya ditahan reti. Gus, kok dereng istibrok napa? Niku utang-utang. Ah sing mending nggih ra sing duwe dhuwit, ora ono gunane. Wis mikir piye nggih Gus. Ngrame tok nggih. Saniki jog era kula niku udah rapati wajib istighfar. Ngerti ngawiti kula tetep dadi tren. Penake terkenal ngalim kan niku. Dadi rontok wani aneh-aneh tetep dadi tren. Kula ngerjana jae wong masalah biasane terkenal nang akal wis kula nak kan nglepas keluargane ben jalukno sepuro go jaman teng donya nakal iki kula biasane. Pone ngene pon mati iki jenengan cek gedeng wong mati. Sampai kok cek gedeng ben nabuk iki susul mati ya mending. Dari apa? Kudu aja sih saksi sih. Mangkel wong wis mati kok nyepura ora gelem. Sampeyan cek gedang susul lah. Mikir, waduh kok nyusul nyepura wae Gus. Omang kelong tidak apik cek angel lho. Lah enak pencet gedang pengen apa hen? Sul. Angel ngatur. Paham ya, jadi kalau suwon niki ngaji tenan ya, terus niki kitab Ithaf niku mujaddid tahun 1300. Ya termasuk tiyang sak mangke. Niki sare ikhya terus wa madaru hadi tariqah ala hadi sadqa eling-eling. Wa madaru hadi tariqah ala hadi sadqa. Jadi tariqah Naqsabandiyah, cek Qadariyah, cek Sadiliyah, cek Tijaniyah, Satoriyah, kabeh iku pokoke kancine kasih lu tahu atine sujud terus ora tahu iktidal ila yaumil qiyamah. Jadi caranya ya legowo. Ya wae kados Muhammad bin Munkadir. Nek ana fasik disolati alasane ngeten. Inni astahi minallah. Ayya'lama qalbi annahu ajaza an afi khalqi. Aku mau izin mbek pangeran. Nak nganti Allah iku pirsa atiku ngukumi kaya-kaya Allah ora iso nyepuro mung sing dosane gedhe. Aku iku izin sama pangeran. Wong nangis kabeh gara-gara jawabe Muhammad bin wong fasik ngono kok jenengan salati jenengan wong sae jawabe Muhammad bin Qadir aku ora krono fasik iku aku izin mbek pangeran nak nganti Allah pirsa aku darani Allah gak mampu nyepuro wong sing dosane walhasil ala kowe Muhammad bin Qadir ambek Allah Subhanahu kowe wani ning ngarepe pangeran Gusti jenengan ra iso lho nyepuro dosane gedhe engko marai dadi presiden yang buruk. Pangeran apa mbok gurui ngono. Mbok kaya ana Jokowi ini jangan diampuni, nanti jadi presiden hukum yang buruk. Mani iki mensomasi. Tolonglah Gusti hukum yang tegas. Biasa memang. Lha Muhammad bin Qadir, ketika dia nyorati wong fasik ternyata atine sujud tenan Gusti kula niku isin ati jenengan pirsa kula ngukumi sepurane jenengan orang mampu nyepuro tiang-tiang sing fasik. Artinya yang membawa dia nyolati itu mergo isin mbek pangeran. Sami kados kula niku anggere susah. Kula ge menungso kan, ge kecewa mbek kados kula kadang mbek Mustofa kecewa, mbek Rukin kecewa kadang. Tapi anggere kecewa, lho Rukin aneh ini ayo gaweane pangeran. Sing kritinge sapa kapan. Dan kan aku kecewa baru kan, kecewa desainnya pengen, desain itu nih sampai. Tapi rakyat kecewa ya mangkel tentang. Mau angker kan tak kurangkan baturi turun terus sirai itu kemuli. Zaman kalau cek kontrak teng kota gede itu, kan ujung butuh aku itu rambutan terus mau boten terus baturi aku ya. Mau tenu teko serokokan, barokokan kemulan sirai turun. Mau terus mangkel loh, lihat batu. Tapi yang eling Gusti masyaallah Gusti makhluk jenengan. Wong masalah akeh ngono ya kok saged. Akhire kula maca Quran wa rahmati wasi'at kullas. Pun Gusti.
Iku jenenge sujudul qalbi napa? Sujudul qalbi. Lan eling-eling dadi ati sing sujud terus. Sujude wong macam-macam. Nak sujude Muhammad bin Munkadir ketika nyolati wong fasik. Wae dekne ora krana fasik iku. Krana kula niku izin Gusti nak nganti jenengan pirsa, kula ndarani nak sepurane jenengan niku ora iso menembus tiyang-tiyang sing iku sirine kena apa Rasulullah ketika Abdullah bin Ubay bin Salul terkenal munafik binasil Quran diundang salat tetap rawuh apa? Salat. Yo soal kok akhirnya pangeran nglarang urusane pangeran tapi Nabi tetap salat. Karena bagi Nabi mungkin saja di sepuro. Apa Nabi kan tetap rawuh. Iku sirine kenapa Nabi tetap kersa rawuh bagi Nabi. Nah niki melane kula ijazahi si kiai-kiai biasa dadi kiai nek diundang wong fasik mati kon nyolati nyolati wae. Nak kowe keberatan mergo mangkel kelakuane macam-macam. Iku wis niate kula niku izin ambek pangeran. Nek izin gawe wong izin. Tapi nek anut syariat, nek ngrasa tokoh sentral ya ora usah teko. Tapi sapa sing GR dadi tokoh nopo? Sentral. Lha kan iku aku GR. Mergo ukurane dipeke iku jika tokoh sebaiknya tidak datang. Tapi mosok wong ngape menamakan diri. Dan ada kejadian teng daerah pulau sekitar 15 kilo dari saya. Ada seorang ya cara lahirnya riyen dia tiang apik, tapi matine bunuh diri. Gara-gara bojone kakan bola. Wah, iku tak desa namane nyolati. Lucu malah walian. Sing wani nyolati wong alim-alim sing roh hukume ana. Akhire sing salat wong alim tok. Wong limo wong alim kabeh. Malah bejo dene akhire. Gara-gara sing liya krungu-krungu nang bunuh diri ku. Ora oleh. Mudine rawani, ustaz rawani. Sing wani wong alim. Kan itu kan jiran kok wani wong limo alim kabeh. Bariku sing wong alim do getun. Tapi sing wong alim yo kuwatir nek sing salat akeh akhire mun boten usah dinar. Malah dadi repot. Tapi saya pastikan, kalau percaya tentang teks niku, sampean kalau nggak percaya baca di teks hadis babuman alihiden itu wafi sabiman alihiden kullu murtakibi kabirotin. Itu sebaiknya yunasof di separuh. Mereka Nabi sempat ngendikan sallu ala sohibikum nopo sallu ala sohibikum. Itu niku sing nyolati ya ora usah Nabi kundur. Memang itu bagus. Menurut saya kan tidak fair ya, misalnya Rasulullah atau wali atau ulama, wong sing mati oplosan sing nyolati padha aki imam masjid yang mati pas sujud. Sesuk kan muni ngene, ternyata sama saja. Paham ya? Kan ndak ada jera, nggih, enggak ada nopo terapi kan enggak ada. Nah, teng mriki ada TV, padha. Apa akeh wong saleh? Ya bener lah, wong saleh mriki malah. Tapi salat teng mriki rapati seru, mergo nak teko terus salat mulai seru. Ndera kula seru. Ya semua tokoh mati seru tenan. Kon sing imam yo ketok ruwa iki gelombang kedua ketiga. Mula riyen bapak kapundhut nganti mangkel wis imam ora berber. Wah dhewe piye disarekno kapan amen. Bareng ape dimuno salat keberapa MC-ne tak mumpun pun pasake jenazah. Suwan sing ndongakno malah rupet niku. Ora berber. Ngomong kok kesuwen nopo. Ya memang kita itu akan mengalami banyak masalah. Misalnya di satu sisi jenazah kudu cepet nang sarean, dari Nabi nak apik benang tok nang apike. Tapi di siang lain kadang sing salat itu bergelombang. Kadang gelombang itu krana salah tiyang, maksudnya tekane sak kubri yang dinteni terus agak berber. Ya cara kula wis pokoke misale rukin mati, ya misale mati sampai itu ya sambal wis jero ya. Bagaimana? Nah dekne wong apik ya benang tok apa ya? Swarga. Nak boten larat wis senang bar. Dewe Nabi kan Nabi tak ngendikan kan seni. Asri'u bil janazah. Janazah iku cepetno. Fa intaku hasanatan fa khairun tuqaddimu. Nah, namanya dekne apik benang cepet tok kene mata. Wa intaku wa radalik wa intaku syarron fa syarrun tad'unahu an riqabikum. Maksudnya nak wong elek lha opo ngelek suwe-suwe kok. Mbok rumah nang dua nang wes. Jadi Nabi ngedikan dua kemungkinan, nak apik benang ning swarga, nak elek lha opo kok rumah. Wes. Jadi cek apik cek elek iku pokoke ya cepet kabeh kan. Cuma anak sing apik ben cepet. Nah ning swarga ning enak lah kok. Nak sing elek lha opo kok rumah. Jam piro kan pitu?
Paham ya, jadi eling-eling makalah kula sing terakhir wa madaru hadhi thariqah ala hadhi sajdah idza hasalatil insan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu falam yakun lisyaitani alaihi sabi wa yusamma hadza fi haqqil wali khidlan adaban malam ya lihat tahaqqu bismil isma. Jadi wong kudu tahu ngakoni hadhi sajdah. Nggih namung sak sujudan iki, tapi niku nak kasil tenan faqad kamulat ma'rifatuhu wa ismatu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Ghafur ya Syakur wa salli ala sayyidina Muhammad. Wa salli ala qalidika Ibrahim manasika Musa sofika Isa manasat wa khairatan fika nabiyika wa rasulika. Wa salli ala anbiyaika wa rusulika asma. Allahumma ya Allah. Adimna wa aqimna ya Allah bi syuhudika wa syuhudi na'malika ya Allah. Wa syahadati annaka dzul ala'i wal qudusi wal minan. Hatta namshiya fi hadid dar syahidina laka ya Allah kita tabi alaika wa na'malika ya Allah. Namshi bi nurin minka wa sibghatin minka ya Allah hatta rdo anna ya Allah wa nardo anka. Lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa lakal hamdu ya Allah hatta tarda. Lakal hamdu ya Allah. Kama yang bagi jala wa sika azim sifani. La nuksi sana'an 'alaika anta ma ta'ala. Allahumma ya wa akhina ya Allah ma'a muhibbina wa jama'atina fika wa laka ya Allah. Wa inna ya wa ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Allahumma rzuqna ya wa sifhatal iman wa sifhatal ihsan. Wasibghatan ya Allah tasbahu qulubana hatta ya Allah tardoan wa hatta nashhadaka wa hatta nuqima fi umurika ya Allah wa nantahi an nawadika ya Allah ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa anta fatiruhuma ya Allah fatirna fi ta'ati wa ya muhawwilal ahwal hawil ahwalana ila ahsanil khalq wa ya muqallibal qulub tsabbit fi ala dinika wa ala ta'atik. Allahumma ya wa sayyidina bi zinatit taqwa ya Allah ya Allah warzuqna al-afafa wal ghina ya Allah warzuqna al-afafa wal ghina warzuqna al-afafa wa na'udzu bika minal kufri ya Allah ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma arzuqna dawamal isti'anati bika fi kulli umuri kulliha hatta fi asjaliha wa aisariha ya Allah. Fanakuna laka abdan fi kulli halatina wa sakaratina wa sakanatina wa harakatina ya Allah ya Allah ya haqqu ya mubin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Surah Al-Baqarah.